Tresno sliramu rapi sanjaka tansah suwun enggal parikane ele marang warga tansah nyane ayam tentrem mangajak trino lan wangi bola bali kok aja marani ati Gusti kang gawe pepesing modrak Risa gopo tumuju Rotor aku kusen dupo kang menulun kang dadano manapa-apa
Kang Samya dateng wali sang bapa kanthi ngadeg bebasa nutupi babahan hawa sanga matek aji panca hidriya Pinatuwa berkah basuki yuwana ingkang sami mateng pucuk ing krana suber cedana tegas godane jalma kang ora lumrah bebasan tojet setan peri ketayangan ketian genderuwo elo-elo balas pati sampai kala wasomawis tolak balae sang kala doh sang papa ora tegas godane sang bapa singro wonten ing papan pagelaran Jawi menika hal tegas namung gawe legenging swasana kamu minta marang arsane Gusti kang gawe pepesing kodrat Gusti kang gawe pepesing kodrat mogya kalis ing para putra-putra kang sami makarya ayu rahayu ingkang samya pinanggih
Om wilayah kesaring bawana langgeng sun puji marasane Gusti kang gawe pepesing kodrak Sangkar saking sangkar pambudane sang bapa menuju wonten ing patang pagelaran Jawi yen Cinandra kadya tugu Sinotarto Ekatas pocok minangka panggapun sang bapa kemobat kelapit sang bujang arep gedhe Putrasan diputerake bumi sigar merapat gunung jugruk segara Gakalasan Apa meneh sabetange manusa bakal ajur tanpa dadi bisa bedah kawah Candra atimu kok waraga Sura Sudira Jaya kana lebur Subrasta dening Panastuti Ingkang Tukula Dhamastya Setya Budaya tegese dur angkara Kumplanto lasing sabar anrimo sapa kang nandur becik bakal angunduh poing pakarti Ingkang becik ketitik Allah bakal ketara Sapa kang tumindak temen ing kono mesti bakal tinemu sapa sing tumindak Allah ing kono wahyuning bakal sirna. Kelakon sira para dlawang singku dening Gusti kang gawe pepesing kodrak. Ana doyeng pecet merangka pandrapun sini sang bapa. Kemobat kemepet sak bujang arep gedene. Serangka jumangkah ngrungkepi Gantala. Waraga Banteng Ridho Sirap sidok permanat datang ana sabane kang lelisik gegodonan tansami obah Ingkang sami datan warisan bapa kanthi ngadeg bebasan nutupi bahan hawa saka amatek aji panca hidriya. Ingkang sami mateng ing krana sumber jejana tegas godane jalma kang ora lumrah. Bebasan tojen setan perigan tayangan tetah gendurwu elo-elo Banaspati. Ora tegas gunane sang bapa. Siga wonten ing papan pagelaran Jawi menika tegas amung gawe regenging sasana. Alma minta marang ngarsane Gusti kang gawe pepesing kodrak. Muga kalih ing para putra-putra kang sami makarya. Ayu rahayu ingkang samya pilanggih. Waraga Banteng Ridho Jaya Wijayanti Jaya ketak lebur Subrasta dening Panastuti ingkang bebasan rawe-rawe rantas malang-malang tiputung anggenipun risang bapa amung tuwung agung ing samudra pangan sami anggenipun sang bapa sigra ngasta pecut pinangka pandhapun sang bapa amung minta marang anugrahe Gusti kang gawe pepesing kodrak yen ana balak saka lor baya mangalor yen ana balak saka kidul baliya menyang kidul yen ana balak saka etan baliya mangetan yen ana balak saka kulon baliya manulon yen asalmu saka angin tak jaluk baliya dadi angin bali marang ngarsane Gusti kang gawe pepesing kodrak mugi kalis dening para kadang putra maturaken atur panglipur kang samya pinanggih rahayu kalis saking sabikala waraga